umpamane golek wong wedok kok lambene gandul sing ngisor kuwi mesti cerewete ndak ukur. Omong riko kuwi kang pirang-pirang dino sing ono aksi kae ya rokok tok biyen omong tok ya sing kan wis njaluk iyak iyak pan ya kentok ya gitu kuwi. Aja nganti golek wong wedok sing gandul lambene ning ngisor. Ya ya ya. Apa maneh janggute sing natis rodok maju jengat ngene iki. Gampang utangan tanggone. Didelok wis ketara. Dadi lak umpamane sakmene ya ora usah disuntik sakmono wae ben ora gampang utang tanggone. Ya ya ya. Aja nganti kok golek wong wedok iki sing lambene rodok nyongot. Ya apa? Kuwi bojomu. Aja, kuwi bojone kanca. Kuwi bojone kanca aja dibiak. Kuwi ora gedawan untu bojoku. Apa? Ya iso men. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iku ya lek. Ya. Kaya dianjur iku. Ora dianjur menawa. Ya masa gedhi kudus. Kudus. Eh dadi iku. Nek aku beda. Beda. Tiga kriteria seorang wanita sing setia. Karo yeah. Wong lanang. Contone, contone wong wedok sing akeh wulune. Iki tangane wong wedok sing akeh wulune. Contone akeh wulune. Eh. Eh mati rek. Cek. Ya urip. Iya. Cek. Urip, Bro. Ini Pak. Wis loro. Ya. Wong wedok sing akeh wulune iki tandane setia karo wong lanang. Masak opoe nyambel opoe rasane. Oh, kuwi wong wedok tenan kuwi. Terus wong wedok sing enek brengose sithik-sithik ngene, pripit-pripit. Oh, wong wedok sing metu brengose sithik. Heeh. Iya, iya. Kuwi setia karo wong lanang. Heeh. Tenan iki tenan. Piye iso ngomong, aku kuwi aku. Tapi aja golek kang sikile akeh wulune. Eh wong wedok sing akeh sikile akeh wulune. Akeh wulune aja sebabe sebabe banci kuwi. Oh, sing oleh ya. Ya oleh ngono kuwi. Ya. Ya banci ya lek. Tenan iki, awake dhewe urip ning donya iki aja sembrono. Mung nganggur. Pemane wong Jawa kudu nurut weton. Weton. Aku iki weton apa iki paham? Contone. Ya contone. Umpamane weton wage. Aku wage. Wage. Iki wonge ngantukan, jajal ora percaya. Nek weton wage iki mesti ngantukan. Oh, ngantuk. Ora gelem tirakat. Kuwi nek wage. Ngerti. Kliwon. Kliwon. Kliwon iki mesti mangane akeh. Kliwon. Wis jare pasaran kliwon lahir mesti mangane akeh. Lah ya lemu-lemu. Lagi. Wong iki nesuan pegelan. Paing. Paing iki maksiat. Senengane maksiat, tapi maksiat iki maksiat yang ati ngrasani tanggone. Oh, terus pon iki koproh, kemproh jare mbah. Wis ta, kelahiran pon iki koproh. Oh, awakmu apa? Pon. Oh, lho. Lah iya iso ngomong kemproh ora tau adus iki. Wong iki mbok bojone bersih. Awakmu ya wage ya. Ya wage ora pon aku. Biar karepe ape pon terus diundur tadi wage, ngono lho. Apa ya ene jenenge lahir undur-unduran. Ya sepan-pan hibur lah hibur. Dijak selawat bae. Siap selawat. Dijak selawat. Iya iya. Eh, Pak, iki malam Jumat. Jumalinalinalo. Iya. Ala sapa lah, Pak? Alora. Tarik ses mongko. Iya. Tarik. Itu kuwi. Tinggal aku sendiri. Itu kuwi. Soli. Rata maju toh. Soli. Wasalinta turung kayak kanu ku kayak gitu loh kanu sentot itu loh sentot sentot siapa iku orang kibuat paino sentot nadane mas nadane ya G E ya E ada G sama E tidak bisa ya soli soli sabun ngedurin ya mas simpan bahan sol demi lo pedot karaku demi enak arif enak demi gue kok pedot so pedot ki arif kiting aduh sama oh sama ini apa sama arif pc arif kiting arif citeng roh aku langsung ini mau arif ya mas percil demi barang ini alah cetuk aku mengingat melayu sebabnya apa ini aku mbien gendeng goblok jadi karena aku rata akor goblok Rasuli wasalim da iman alamada
takonono dulur-dulur kene. Suarane kuntet piye? Iya. Suarane kuntet api apa elek? Loh, sampe kang kene, acake kabeh kok ngomong. Suarane kuntet api apa elek? Jajal sing kono kompak kabeh. Elek lho, Tan. Jajal lelak-lelak elek opo? Suarane kuntet api apa elek? Makasih. Ye mangiro. Ye bebek lari Pak Lurah. Pak Lurah terus lari. Jere wong gelandang. Sing bisa ngomong ke sana wong gelandang. Solo ta. Bisa. Ampun terus. Ampun terus. Nggih. Pak Lurah Anton. Ya omongane. Pare niku tukang ketipu. Apa? Kenal. Iki lek mule Pak Anton saiki lek mlaku mengarep lho. Tarik sis. Songko. Aku sendiri iku Anton. Salam Solong. Salam Solong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya wahidu ya ahad, ya wajidu ya jawad. Salli wa sallim wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nabasin bi adadi maklumatillahi wa fududi wa amdati. So mboten kan aku ra iso piye. Iso. Bisa donga pan-pan iki bisa. Piye mikir. Ta idoni. Kurang apa-apa mbok. Arep ngomong basa piye nyuwangi. Assalamualaikum. Ye. 47 iki kau. 47 Bang. Dancai. Eh dancai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama kita berulang kali kita langsung saja ke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan tak lupa saya bacakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk assalamualaikum. Astagfirullah. Aku iso kuwi nalohan aso birin tok. Liyane kuwi blas. Dulur kene, dulur alian. Dulur alian. Awake dhewe iki seneng-seneng tenan. Ya, teman-teman. Wis dihormati tenan. Ya nyuwangi sena. Ya nyuwangi. Lah ya ning jero kuwi wis pambi panitia. Piye kuwi sing ngono pan-pan blas. Hangen dia yo diculek nang menang. Hangen dia iku mau. Biaso iku mau. Biaso. Biaso ambek soto ono. Eh, sing ngono. Jeruk cilik-cilik iki. Iku kan pokoke Pak Pak Anton iki. Wis diomongi mau sun di SMS langsung yeah. Dibel ning Pak Anton. Mas, nek sampean arepe mangan ning jero. Temenan entil iki temenan cicipi biasone. Yan masakane wong alian iki asin. Yasin enak gitu kau. Keliru sun arepe nambyai micin keliru uyah iki lho. Iki non sewu. Iki mesti sing ning YouTube pitakok. Iki omongan ndi? Dicampur iki streaming. Iya dicampur. Dicampur. Omongan ndi ngono kae. Iki bahasane bahasa Banyuwangi awake dhewe. Oh Banyuwangi. Kelahirane awake dhewe. Terima kasih untuk PCNU Sobo Deso. Luar biasa. Tepuk tangan untuk PCNU luar biasa. Sobon desa nyambangi desane nyambangi dulure luar biasa. Luar biasa. Desa Alian Kecamatan Rogojambi, desa ke-100 dari 189 desa di Banyuwangi. Wow. Wah, luar biasa PCNU. Dengan ketua PCNU Banyuwangi Gus Maki. Ya, Gus Malik sopo? Iya, Gus Maki. Lah kayak nanggap pisan rapal aku nang Spindo ya. Undangane asosiasi Bapak Kepala Desa di hari nggih tokoh ketua PBNU. Siap matur mbah nuwun anu Pak Nur Jawa Gus. Terima kasih. Ya wis pokoke matur nuwun lah mbok dibayar apa ora penting matur nuwun sik. Tak tapuk ngene awake dhewe. Ya piye? Aduh lho Cil. Aduh ndi omahmu sing on jubu. Lah kowe rene bayar 250 mulai sapi. Ya 250 ibarate solar iki uyuhmu. Lah aku aduh, aduh ndi simbar? Aku mbiyen janger bayaran 350 wis gelem. Ora ngono ne, tapi terima kasih dulur berkat
doa dari dulur-dulur teman-teman, dulur-dulur yang ada di Banyuwangi. Ojo ngomong berkat, tidak boleh ngomong berkat nih. Lebar. Orang tiga yang bawa berkat. Oh iya iya. Lali aku penonton Mas Anton. Awdm menghibur. Surah sah ngomong niko-niko. Ojo niko-niko. Sing penting kiri Muslim nih kalian ini sangat-sangat rukun sekali. Amin amin. Tenan nih Gisel. Ya pora. Iya iya. Apa ki urip golek apa tuh awakmu? Urip ki ning dunya golek apa? Ya golek kerukunan, golek keikhlasan. Sing penting golek ambekan. Ojo nganti urip rambekan akhirnya mati. Paham ora? Sing penting urip ki golek ambekan, Mas, ya. Jare Pak Bancar. Loh, iya sing penting ambekan. Ambekan. Keluar masuk napas itu. Paham ora? Weh, dadi urip menungso ning donya iku kudune apa? Kudu yang bermanfaat. Jadi dulur karo karo umpamane awakmu rene iki insyaallah ditanggap rene iki ngaku apa? Piye maksudmu? Ngaku apa? Ditanggap rene ngaku dulur apa abot duit apa abot dulur? Dulur sing duwe duit, ngerti ya. Dadi istimewa iki kok. Oh, ngono. Lah lek dulur tok wong aku eto dulurku tak utangi saiki perkara kurun ora tanggapane nesu-nesu. Heh, awakmu iki ngomongne perkara urip. Apa wis ngerti kiblat kowe? Ngerti kowe kiblat? Ngerti. Iya jos sembrone. Ya iya. Mantun. Oke, iya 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 iya. Apa wis ngerti kiblat? Kiblat iki enek papat-papat ya ora? Kudu ngerti. Urip ning Jawa ya kudu ngerti Jawane. Kudu ngerti Jawane. Ngono lho, Mas. Iya iya, Pak. Ngerti kiblat ana etan, lor, ya toh? Mbuh kulon kidul. Lah kok mbuh iki piye? Eh, kono gak kulon. Masalah kono iku kidul kadung kono Gang Bayi. Ora, berarti kono lor. Iya, lor. Kulon, cuma mau padang ulan sing boleh. Gusing. Wis tutup, wis ditutup saiki ganti Gang Biayai. Sing ono wis. Iya, iya, iya. Sik. Kidul. Kidul. Et lor. Kulon. Lor. Kulon, lor, etan. Etan. Artinya. Enak artine etan ki ibarate bahasa Indonesia timur. Timur. Wong menungso ning alam dunya ku kudu ngati-ati marang umur. Masyaallah, hati-hati marang umur. Tegese ngati-ngati, namanya ngati-ngati karo umur ki apa? Nglakoni awake dhewe, kelakuane awake dhewe sing apik, sing apik. Siap-siap. Golek umur sing barokah, hidup yang bermanfaat. Amin. Marang ngono lor. Lor. Lor iki bahasa Indonesiae utara. Utara. Yo. Utara, umur ki mung sementara. Ora enek selawase urip. Lah urip terus 100 tahun, 200 tahun ana wae turu ning apa pawon utawa ning apa ki jenenge turu ning apa? Ning ndi? Ya oh sing turu ning kasur. Iya. Sing bisa pan-pan. Lah iya kok. Bisa pan-pan ya. Iku lor. Lor. Mari iku kidul. Kidul. Kidul iki tegese selatan. Akeh-akeh ono selametan. Ki lho wong NU ki selametan tok. Masalah warik penuh melu pesen. Warik. Akeh-akeh ono selametan. Selametan. Mari iku kulon. Kulon. Kulon ki tegese barat. Dadi barokah tumuju ning akhirat. Amin. Oh. Terus tengah kadung kepengin meteng dang menganga. Heh. Tengah iki rapot ketokne barenge. Tengah iki tegese antengone omah aja nganti metu-metu. Lah iya. Ngono lho, anteng atine ning jero omah aja nganti metu-metu. Contone, contone saeneke pandemik seperti ini, saiki wong wedok-wedok iki dadi dokter. Kok iso dadi dokter? Tenan, Det. Saplo enek pandemi iki wong wedok oke dadi dokter. Kabeh wedok dadi dokter. Wong lanang mulih nyambut gawe mesti dioperasi, upluke, ketune, terus klambine dioperasi, duwe teng centel ning ndi dioperasi. Oh, ngono kuwi.